ratu ndadak mlaku mlaku rono-rono. Saman kok ya klitah-klitih ta ya. Ora sah. Wah. Wong dodol sapi. Tambah nono, tambah nono, nyo tambah nono, nyo tambah nono. Eh, sehingga kau, kurasa. Hong! Wani sing maju ndoro janaka ndoro werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke ndoro werkudara karo ndoro janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Sora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus. Ngene wae. Ya diwaneni yo. Ya kono, kono nek wani kono. Kowe kuwi lho, aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani, gareng kuwi sing murite wong Faihung. Pai menyek nek iki ora Faihung. Musuh Ndara Jaraka Ndara Werkudara ya arep ngendalke wong Faihung modar tenan. Mulih wae ning negara Ngamarta matur kakene Sumar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ha ngopo? Ha kowe deglok e. Aku wis tekan ado kowe isih ketingling ketingling. Kowe di anu goleke ojek ya Grab. Grab-grab ora didit kok nganggo Grab barang. Rasa kok ana mengayu mlayu kok. Ya mlayu saiki dina iki. Ya le yo, ayo. Apa e? Mengu. Wis cekel Satpol PP. Modiar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngestina. Pengayomane Piyai Ngestina Ndara Baladewa Petro. Kowe sing kaya kene karo Ngestina. Ya ora. Tamanono Piyai Nenggala nyus. Modiar. Bagong maju lolohi Nenggala cangkeme nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cekot kira tak nehi pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Nah, karanganku, karangan iki bakale mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Nyuwun ngapunten, Ndara. Petro. Nuwun. Ngopo kowe mlayu? Hm? Ngopo kowe mlayu? Kowe iki nek kon omong pisanan iki sing cecok le nampa. Nek wong pindho iki wis getah. Oh, meneh ngopo kowe mlayu? Ha kuwi tegese ngopo kowe mlayu-mlayu, Ndak? Nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus, Gong. Aku mburi wae ah. Kowe sing arep, Bu. Aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru bicara sapa? Hah? Ayo, ayo kowe. Nggih, kula pun dong. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten, Nak? Yo, sapa? Kula. Kowe saka ngendi? Hah? Saka ngendi? Gong, kowe iki kok anu-anun. Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus bapak. Yo. Ken nggo anu nderekke kondur Ndara Werkudara ali Ndara Janaka. Terus teng mriku kula geger. Lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep wae nang ngarep ndasmu kowe. Ora ngetokke nang ngono modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai, santai. Santai, santai jengkel anu. Diutus bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Yo, terus geger. Geger karo sapa? Geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho. Kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Eh, anu iya. Eh, ana. Anu nggih. Nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Truk? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora ngleleng to. Wedia. Wah, la elok, Temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha ngene iku, kula niku ra ming piyai, tak kalahke piano tak del.
Terus piye? Ah, terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sopo? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Pati Sengkuni. Lah terus kowe? Melayu. Kok melayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare pengpengan Kurawa satus e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mereka niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas saka kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Wowo. Kacamata. Poncanaka, Poncanaka. Nang tangane modot 3 meter. Cuwek kuku Poncanaka modar kula. Lah terus kowe bali. Terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabe sebabnya ketemu sampean sama mesti belani Kurawa sing kondo sapa? Embu kok sing kondo sapa kok embu? Aku yang ngerti sing kondo sapa ini bingung tenan aku bingung wedi aku kepoyo ya terus sudah dilapet diamper sih, diamper sih mulanya kok wis wih kok wis terus sici wis mentu sici diamper sih wong wedi kepoyo ya wajah ya iya sing kudu nak kumbilani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulina tenggene wong Kurawa kulina terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Ya anu iya. Gong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendak dina srawung karo Wirasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala endi sing becik. Endi sing bener endi sing luput. Aja mbok anggap ndak aku srawung karo Wirasata Kurawa. Terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku ora budi candala. Ngerti? Nggih, nggih. Nggih. Ngerti, Gong? Ora, meneng wae to, anggere nggih. Kok ora kecepetan ya omong. Aja mbok jelas-jelas. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus? Lho, nek pancen Werkudara Janaka arep tegar karo kowe, aku sing ora trimo. Ora trimo maksude? Yen perlu kita labuhi. Kowe tak belani. Tos. Oh iya, iya. Eh, hey, hey. Aku nang kono aku artos malah keliru ndas. Iki aku lho sing marahi. Iya, iya. Estu tenan. Lahir batin. Lahir batin. Kono nek nganti Werkudara Janaka iki maju, aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kulo mawon lho. Yo. Kulo sinuwun. Rasa. Aku sing dipercaya. Ini gleleng aku arep pantel. Sing diwaringi ngamen napa sinuwun? Alugara. Modar ora weh. Alugara. Iku aku maju nggawa Alugara. Ndara Werkudara Ndara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk cuk cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh kok, ana sing diuripke. Heeh, nggo padang-padang. Ha iya. Padake diyan ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu, coba kula tak nonton. Kaya ngopo alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Ngono nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, Alugara balekke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batos. Mosok aku ngapusi. Lho nek Bagong kuwi kulo ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedangan iki kulo mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng boga rasandangan ora gawe. Tanpa bantal, tanpa klasa. Ibu Pertiwi kok hubungane karo gubuk asmara. Nyo tampan ono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek kuwerku Werkudara Janaka ora wedi, Alugara wae balik karo aku. Adik kula nang loro kata ajar ing kanggo Alugara. Siap. Ing. Titi prani mangan anak hanung parijata. Mbak lume mbak lamun mambeng liru mbak ing segara angro. Oh. Niki napa? Iya. Kok ya cindera mata to. Cindera mata dengkul mlocot kuwi Alugara.
ora percaya njajal batukno batung kuwi templekno iki. Nino? Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Eh aja. Nyekel pusaka disembah sik ping telu. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan tengen sing digong. Nggih, kleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen. Ya. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abang kok iki goblok kok kuwi rasa cewek to. Butuhe iki tak gawa kowe rasa kaya to. Yo. Nyembah ping telu. Yo, nek ora nyembah kok ndak kowe gegeblak. Kuwalat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lulululu. Telu wae. Iki mau pengira to, ping papat. Kuwi tangane diculke orang ngono kuwi. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. Siji. Loro. Telu, wis cukup tangan tengen candake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, diku tangan loro, kok ndak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu. Gini wedi. Gini wedi ro pusakane dhewe. Ku pancen cah edan ora. Aku mung njajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkul mlocot kuwi. Kuwi nek nganti tekir kuwi dadaku aku mati tenan. Ha ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Ya. Minggir ah, cuplok matamu. Iki canggleleng iki. Amun surang rata jare lho. Ora ngerti kancet jare iki. Nata mantura Prabu Baladewa dipanalu kana. Sing angkon kuwi dadi Nata Mandura sapa? Ketoke niku nek gawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati dening aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sak karemu ning omongane tok. Nggih. Uye. Jagat Dewa Batara kocam kacarita gak iki cang gak mrije. Raden Janaka, Raden Werkudara. Eh, Janaka. Eh, Werkudara. Persis ta? Iya. Kuwi jawane kuwi ngono bakone kuwi to. Kuwi meneh ana ora wae ketiban mungkin negara kakon mati jeneng awe. Anas maning kancanan juga tanding bawa naik plus nanan. Wih. Adikku di. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Wajo nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya memang aku kena soteng kayai Nenggolo. Aku dadi wujud Bagong. Nah sejatinya aku kadangmu Nata Mandura, Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, bener Nenggolo. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugoro satemah wujud Bagong. Adikku diwancen bener mengkono. Apa to sampeyan ten aku saiki wujud dadi Bagong mergane aku arep melani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Ponokawan? Ponokawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten kok ora mbah. Ngopo? Nek nganti Ponokawan kowe wani gendhes sikala karo Ponokawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petro karo Gareng karo Bagong. Dimong wis semana, wis kunjung nganti gelung, wis jabang nganti cerabrang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngilang-ilangke labuhane nolo Gareng Petro karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petro Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trimo. Ayo tantang ana Kyai Alugoro Jaya. Anus maning jajalan sedaning bawon iblis. Ora ngerti iki panjal maning Nata Mandura Prabu. Anu sudah.
Kapora, Ndoro Janaka wedi to karo aku. Anggemmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek isin gawe dolanan aku tak ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih ta. Ora tuwa dadak mlaku mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok to. Kowe ngaku nek aku kena syuting Jaya Lugara dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka kok percaya. Aku tak awu sih kaya ngono kok percaya. Perkudara dundurke. Siap. Dundurke apa? Perkudara dundurke. Siap. Mangkat. Nggih. Kadange pun Kakang ora sah. Ketonton terus ya aku. Ndara Perkudara amuk Suramrata Jayamrataya. Kang Werkudara mau mergo goro-goro ini pun Kakang bakal bilani Petro Gareng Bagong nanti pun Kakang hilang wujud yang bolo deo dati wujud Bagong anu deng pula Bagong dikira aku lah ngerti setan lah Bagong gowo deng alu gurar tuh gowo apa gowo manteni sampean wong dodol sapi. Wah. Kowe tegel karo aku. Sampeyan yo tegel karo kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampeyan labuh kula wong ngoyak kangkang kula loro, ngoyak kula. Ha to. Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang lebokke pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampeyan wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, ora wae. Ayo nang ngene ditentokke. Kowe apa aku sing sirna Margolayu? Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Apa tene pisan? Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dewa sernake. Wah, edan ora edan jajal apa piye? Wah, mundar we. Aja iso rekane ati. Kene. Wis urung rampung e. Urung rampung sapa meneh? Kurawa. Kurawa ora sanggo nenggala kowe iki menang, ora sanggo Walugara kowe menang. Kene balik e. Anyar. Lho. Lah iya kene. Lah iya nyo. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora nyo. Nyo. Eh, Bagong, ora sembrono. Nyo. Eh, Bagong. Aku wegah. Tru. Rene yo. Balekke, Gong. Ah sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Lah percaya ta kowe? Nyo tampan ono sinuwun matur sembah nuwun tanpa. Yo. Eh. Bagong ora sembrono. Nyo tampan ono. Nyo tampan. Eh, sing aku. Apik ya, Gong. Dadi bali ah mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujet ora. Dadi bali. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Oga aku. Aku ketoke kaya eman-eman, Tru. Arep tok nggo ngopo eman-eman iki? Enggak. Gong, hei,
agene ra apa-apa. Kuwi sembrono, kuwi pancen wong dugalku arisan pusaka kok dituthuke nggon bathuk. Anu gorenge nek nyimpen dadak di ngono-ngonoke. Ha. Kaya nggon aku nek nyimpen yo tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe. Mapan dhewe dengkulmu mlocot ora. Petro, nun. Rene, kowe tak jar bukan. Kowe sing nalar, nggih. Apa mundur? Oh, nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora matuk, aku ora gathuk, nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kang ana negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijongko matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijongko sedane dening para Sata Kurawa. Oh, lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa kok arep dijongko matine to, Gong? Wah, edan. Anak ngerti kaya ngono. Kurawa tak ajar kabeh ya, Truk. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Skandra Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kok tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan iki nderek. Iya. Niki napa kok mboten ngeripoti? Ngeripoti piye? Mergo niki kula mandeg teng ora romba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan lek ngendi suwe? Iya nek kira-kira aku melu gara-gara piye? Eh, ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho, ora tuwi nek gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mrisani mawon. Rasa melu ora iso nembang kok. Iso wae. Mendok-mendok tak kandhani, Dok. Mendok-mendok tak kandhani, Dok, piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo mang tenggo niku bar karo sowan bapak nglaporke lelakon sing dumateng negara Ngastina. Yo, tak tunggu saka kaduan, Petro. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulai. Yo.